Merti desa dusun. Heeh, dusun Kompakan apa? kompakan. Dodol. Ngendi? Kelepu. Aku ki bingung soalnya tulisane kelepu kompakan nanggap wayang. Dadine kelepu desa kompakan nanggap wayang. Sik tak jelaske kowe. Dusun Klepu kuwi kompak bersatu nanggap wayang. Ora nganggo bersatu. Dusun kelepu Rasul kelepu kompakan nanggap wayang, kelepu kompakan nanggap wayang. Orang nganggo bersatu. Ya, kompak. Kompak iki istilahnya nek wong 10 ngene iki ya nganggo klambi putih kabeh iku kompak. Iki tulisan dudu kelambi. Iki contoh.